Liren saya. Udah saya Pak. Ora pogas. Rugas ora ono kabeh. Oh, gampang ku. Nganggo kayu po dhisik ngomah mburi ono kayu kae. Isi ono apa kayune? Sik. Pak, Apa? aku Pak ngomong. Ngomong apa? Si Pak, rungokke. Apa sih? Pikir. Kae, omah hiteng klemprot kaya ngono si Pak delok kabeh wae. Terus kon piye? Lah mbok kon benek-benekke ya kuwi. Aku nyong ora duwe duit, aku urung duwe duit. Lah mulane kowe iki nek aku kerja wis duit kowe iki karo nabung. Lah aku wis nyelengi si Pak. Wong nak dikai sampean duit ki nak turah blonjo mesti tak celengi yo. Nabung Bu, nabung kok nyelengi. Lah iya aku wis nyelengi, Pak. Nabung aku ngakoni nabung. Nyelengi padha bae si Pak. Aku ki ngakoni nabung kudu nyelengi kok nyelengi iki priye kowe iki? Lah iya nyelengi kan padha bae karo nabung si Pak. Ya seje, Padha, Pak. nabung kudu nyelengi. Kandhane nyelengi karo nabung ki padha, Pak. Beda. Padha. Beda. Padha. Biasane padane iki padha priye? Lah sampean ngomongnya beda ki sing beda ki priye, Pak? Nabung karo nyelengi padha sih, Pak. Ya beda, Bu. Lah bedane ki ning endi, Pak? Nggih. Kowe tau krungu apa ora program Bi Tabung? Tahu. Lah sampean tau krungu apa ora program Bi Celeng?